pring prawadyan nipun tlacak bader bang kencana kiseng guruh pono papaning reki aneng kedung
desa ilang kori kala mangane pariwi soto roendae alam nusantara ingkang atiluhung alas lan gunung-gunung. Gades luas esak
jajah desa Milanggori kelemang sate pariwisata prengindai alam nuswantara mereka ngedi luhung alas lan gunung-gunung anjajah desa Milanggori kolomang sate pariwisata prengindai alam nuswantara mereka ngedi luhung alas lan gunung-gunung ajajah desa Milanggori kolomang sate pariwisata praendahe alam nuswantara ingkang diluhung alas lan gunung-gunung yo os jedek ketek tek sawelo tak tak kakang bedak bang bedak ulung-ulungan jenang sela kecipir wungu kembange awe rawa-rawe temanten ketemu sore dedek ketek tek sawelo tak tak kakang bedak yen bedak ulung-ulungan bengok kono kecipir wungu kembange awe rawa-rawe temanten ketemu sore jedek ketek tek sambel lotak tak kakang bedak yen bedak ulung-ulungan jenang selotan gendis mawi kelopo awe raos keco kumetapi dagawula dendeng keteng-teng sambel odang-odang kakang mendak yen mendak ulung-ulungan bengok wono kecipir wungu kembange awe rawa-rawe temanten ketemu sore aduh segere banyune ing sedang ilang kesele wis pari ramriyang banyune bening kang nyengsepke ati uga ora lali mring tindak kang suci aduh segere banyune ing sendang ilang kesele wis pari ramriyang banyune bening anyang semki ati uga ora lali mring tindak dak suci aduh segere banyune ing sedang ilang kesele wis pari ramriyang banyune bening kang nyengsepke ati uga ora lali mring tindak kang suci
os ya os la os os ya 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 yo os Cahyane gemilang kiwangi abang kegelunge malang cecunduk kembang katon gledang-gledang terus sumanding hamasrahake jiwa ragane tipone hampir telu kode gawe kuwatir tipoke apa telu kene logo ekstra
nikmatyo hanite nuraga asale sakro jadilah turaga modya oi os ya oi ya oi ya oi ya oi ya oi ya oi popras la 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 sandak weh dapur dapur oh ya oh ya oh ya lo dapur yo dapur woi oh ya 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 yo yo la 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 yo alat wae jaratan jaratan jarate jarate jaratan jaratan jarate jarate sing numpak terpei sing ngiring para mantri cek cek nong cek cek gong carane turut lurung ketepuk rincing prok prok ketepuk jedier yo oi ya rata rata jarate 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 sing numpak dara bei sing iring para mantri cek nong jarate nurut Dur. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ya. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Awas, awas, awas. Awas. Pinggir awas kliket yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Iya. Hey. Mampu kotate untuk lampu tebakan pariwisata. Dina minggu muda-mudi ase saja balik kabar obah-obah tekane rujukan sewu. Jajan riyan kang padha lumaku jawe leju mawe karo wis semengguyu Ho ho ho. Yo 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 yo. La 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 la. Mbok yo mesem preton edae apa. Mbok yo guyu susah bedae apa. Pejaluk mudik tetep ing janji. Aja ewa, aja tansah tuwa. Aku bukan mesemo tansah tak eteni yo bareng aku diluhure aku tak watone tumpapet peti kasebadan. Awas, awas. Mbok yo mesem Alon bah. merengut Hei, merengut mais. ayo mas. Yo, ayo. Yo, carot yo, carot. Ya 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 ya. Yo, carot yo. Yo, merengut mais. Yo mas, yo mas. Mbak, oi. Ya. lir ilir tandure woh sumilir tak ijo royo-royo tak senggoh tempat benajan. Oi. Bocah angon ben no limbe kowe lo nyolo nyopet no kanggo basa